Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumir rusydah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Al-hadis aw kama qala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'du. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah kita dalam kesempatan hari ini kita dipertemukan oleh Allah dalam keadaan sehat walafiat, dan kita masih diberikan kesempatan untuk bermuwajahah sekaligus belajar ilmu mengenai ilmu fikih, yaitu kitab Sulamul Munajjah karangan ulama kita, yaitu Mbah Nawawi Bantan. Mbah Nawawi Bantan ingkang sedo wonten teng Mekah. Langsung saja tutup poin kemauan, langsung kita buka ngaji kita dengan bacaan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka halaman 7 nih, baris ketiga dari bawah. Wa yajuzulan wenang apa daukul mahalli, ngicipi panggonan, idza ghalaba ing dalem nalikane kaprah, idza ghalaba ing dalem nalikane kaprah, ala dhannihi ing ngatasé penyononi man, zawala ta'mihi ing ilangi rasane mahal, ba'dal husli ing dalam sause den basuh, lihajatin krono arare hajat, kamalau ishtabahu kaya oleh dadi serupa, alaihi ing atase man, kamalau ishtabahu kaya oleh dadi serupa alaihi ing atase man, apa mutanajisun perkara kang kena najis, wa tahirun lan perkara kang suci. Fa innahu mongko setuhune kelakuan iku yajuzu wenang lahu keduwene wong apa adzauku rasa, liyurifa supaya den werwi to supaya weruh sapa man, atau hira ing perkara kang suci, min ghairihi saking liyane man, bikhilafi ma kelawan bedani masalah, idza kanat ing dalem nalikane ana apa an najasatu najis iku muhaqqiqatun dadi nyata, fayah rumu mongko haram apa dzau, summa yazidu nuli keri-keri nambahi sapa man, thumma yazidu nuli keri-keri nambahi sapa man, ba'da zawalil awsafi ing dalem sause ilange pira-pira sifat, nambahi fi syai'in ing dalem suwiji-wiji, min najasatin nyatane saking najis, min najasatil kalbi nyatane saking najisi asu wal khinziri lan celeng, yursita ghusli bisita ghusalatin ing 6 pira-pira wasuan,
bisita ghusalatin kelawan 6 pira-pira wasuan. Agar supaya bagaimana? Liyak mula supaya sampurna apa as-sab'u 7 ghusalat. Wahidatan utawi kang siji minha saking sab'un ayi sab'u tegese kang 7 iku mamzujatun den campur biturabin kelawan lebu. Itu tata cara menghilangkan najis mughalathah. 6 basuhan, yang basuhan terakhir dicampur atau di tengah-tengah basuhan itu, basuhan kelima atau yang keempatnya itu dicampur dengan debu. Nah, kemudian dibasuh lagi sampai 7 kali. Yukadiru kang dadi butek bihi kelawan sebab turab apa alma'u banyu. Wayasilulan tumeka biwasitati kelawan lantaran ma ila jami azzail mahallil mutanajjisi maring sekabehane pira-pira bagiane panggonan perkara kang kena najis. Wala farqalan ora ana beda iku maujud bainat tini ing dalem antarane endut auritlin utawa teles-teles wa ghairihi lan liyane tin waritel. Warutobun nggih. Wala farqalan ora ana beda iku maujud bainat tinin ing dalem antarane endut apa arutabu teles-teles wa ghairuhu lan liyane rutab. Wayak filan nyukupi apa gibar ramli bleduke wedi. Wayak filan nyukupi apa gibar ramli bleduke wedi. Apa tahurun nyucekake. Fala yakfi mongko ora nyukupi apa najisun lebu kang kena najis wala mustakmalun lan lebu kang mustakmal. Jadi debu yang sudah terkena najis dan debu yang sudah mustakmal itu tidak mencukupi untuk dibuat membersihkan najis mughalathah. Fala yakfi mongko ora cukup apa darut turabi nguwur-nguwurake lebu alal mahalli ing atase panggonane najis waladal kahulan orang ngudeg bihi kelawan mahal min ghairi ma'in saking tanpa banyu. Jadi nggak boleh debunya terlebih dahulu digosok-gosokkan semacam itu kemudian baru disiram air, nggak boleh. Ya, debunya itu dimasukkan ke airnya, kemudian diaduk, lah kemudian disiramkan ke perkara yang kena najis mughalathah tersebut. Bala Buddha balik wajib minal ma'i saking banyu. Sawaun iku padha uga. Murajjahuma utawi nyampur sapa wong ing turab lan ma qoblal wad'i ing dalam sadurunge nyelehake alal mahali ing ngatasé panggonan najis mughalathah yang digandaki di sini. Jadi dicampur terlebih dahulu kemudian baru ditaruh di tempat yang kena najis atau di perkara yang terkena najis mughalathah tersebut. Wahwa utawi qoblal wad'i alal mahal iku al awal perkara kang awal amba'dahu utawa sa'wuse raf'u wa in kana lamun ono apa an najasatu pira-pira najis iku hukmiyatun bangsa hukmiyah. Nah, ketika perkara tersebut itu najisnya najis hukmiyah. Najis hukmiyah itu najis yang secara kelihatan
itu najisnya tidak ada. Akan tetapi hanya najis dari segi hukumnya saja. Najisnya tidak tampak, akan tetapi perkara tersebut itu masih najis. Di najis itu tadi ada dua. Yang pertama adalah najis ainiyah yang kelihatan mata, yang kelihatan panca indera. Yang kedua adalah najis hukmiyah. Bi alam yakun, bi alam yakun kelawan gambare yen to ora ana ikulaha keduwene najasatul hukmiyah apa tokmun rasa walau nun lan werna warihun lan ambu. Contoh kabaulin kaya uyuh javin kang garing, nah, seperti bekas air kencing yang sudah kering. Itu namanya istilahnya najis hukmiyah. Secara kelihatan perkaranya ini gak ada, tapi baunya masih. Nah, itu namanya najis hukmiyah. Ingkanat lamun ono apa tilkan najasah, aitilkan najasah tu tegese mangkono-mangkono najis. Iku min kalbin, iku minal kalbi saking asu wal khinzir lan celeng. Guslaha mongko mbasuh sapa man ing najasat sab'a ghusalatin kelawan pitu pira-pira basuhan. Ta'abudan krana arahe ngawula. Ta'abudan krana arahe ngawula utawa ngibadah. Wa illa lamun ora minal kalbi wal khinzir fayakfi mongko nyukufi apa al-ghuslu waswan marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji. Idza zalat, nah ini idza zalat ing dalem nalikane ilang apa ausafu pira-pira sifat biha kelawan wahidah min haitsu zawalun najasati saking sekirane ilange pira-pira najis. Wahidatun utawi kang siji minha saking sabun iku mamzujatun den campur biturabin kelawan lebu. Itu tadi. Tahurin kang nyucikake, tahurin kang suci tur nyucikake. Wa mahalu dalik utawi panggonane mangkono-mangkono mamzujah, wa mahalu dalik utawi panggonane mangkono-mangkono mamzujah fi ghairil ardi ing dalem liyane bumi at-turabiyatu kang bangsa lebu iku wahya utawi wa mahalu dalik fi ghairil ardi turabiyah iku ma perkara kana kang ana iku biha kelawan ma apa turabun lebu. Amma hiya anapun utawi turabiyah iku fala hajata mongko ora ana hajat iku maujud ila tartibiha maring illa tut robiha maring runtutake turabiyah wala farqalan ora ana beda iku maujud bainal mustakmal ing dalam antarane perkara kang mustakmal wa ghairuhu lan liyane mustakmal. Wa ingkanat lan lamun ana apa tilkan najasah iku min ghairihi ma saking liyane kalb wal khinzir, ketika najis itu bukan dari anjing ataupun babi. Ghusluha mongko utawi basuh ing najasat marrotan kelawan ambalan wahidatan kang siji, maka dicukupkan dengan satu basuhan saja. Wayakfi lan cukup opo jarul ma'i ngilekake banyu
Dicukupkan dengan mengalirkan air ala mahali ing ngatasé panggonan binafsihi kelawan kahanane mak wa bi ghairihi lan kelawan liyane mak marrotan kelawan saambalan. Cuma dicukupkan hanya dengan satu basuhan saja. Wa yustahabu lan den sunatake fi ghairil mughalladati ing dalem liyane najis mughalladah, disunahkan selain cara membasuh najis mughalladah ba'da zawalatil awsafi ing dalem sakwuse ba'da izalatil awsafi lafadznya ba'da izalatil awsafi ing dalem sakwuse ilangi pira-pira sifat apa ghusluha najise apa ghusluha basuh najasat marrotan kelawan ambalan saniyatan kang kaping pindho wasalisatan lan kaping telu disunahkan membasuh selain najis mughalladah itu disunahkan membasuh 2 kali dan 3 kali, disunahkan hukumnya. Kalau sudah dicukupkan dengan 1 kali basuhan ya enggak masalah. Wayajibulan wajib ayyashtaritu tegese den syaratake fituhril mahalli ing dalem sucine panggonan apa sabul mai ngesokake banyu alal maghsuli ing atase barang kang den wasuh al mutanajjisu kang kena najis wa adamu ainin najasati lan ora anane kahanane najis fihi ing dalem maghsul walau makfuan senajan iku najis kang den makfu anha saking najasat. Idza kana ing dalem nalikane ana apa almau banyu iku dunal kullataini kurang 2 kolah, ketika airnya ini kurang dari 2 kolah. Fa in waradat moko lamun tumeka apa an najasatu najis alaihi ing atase ma tanjisun mongko najis apa ma. Ketika ada perkara yang najis kemudian mengenai air yang kurang dari 2 kolah, maksudnya semacam itu, air najis yang mengenai air kurang dari 2 kolah, maka berubah ataupun tidak air tersebut dari segi sifatnya atau warnanya dan lain sebagainya atau baunya, maka air tersebut itu tetap najis. Jadi 2 kolah itu istilahnya kalau sekarang itu mungkin 270 liter itu baru 2 kolah. Bimulaqatiha kelawan ketemu najasat walau toharo lan lamun nyuceni sapa wong inaan ing banyu adaro mongko ngubengake sapa man almaa ing banyu ala jawafi ing atase pira-pira pinggire inak ba'da izalati jirmin najasati ing dalam sause ilangi bentuke najis minhu saking inak fa illam yazal mongko lamun ora ilang apa al jirmu bentuk tanah jasa mongko dadi najis apa alma'u banyu. Alasannya apa? Listiqrarihi krono tetepe ma'an najasati sartane najis. Ini alasannya. Fil inai ing dalam wadah. Berbeda dengan permasalahan amal ma'u anapun utai banyu al kasiru kang akeh iku fala farqa mongko ora ana beda iku maujud fi ing dalam baina kaunihi ing dalam antarane anane kasirun
iku waridan tumeka alal mahalil mutanajisi ing atase panggonan kang kena najis awalan ing dalam kawitane fa in adkhala mongko lamun manjingake sapa man al mutanajjisa ing perkara kang kena najis fi ing dalem ma ayil ma tegese banyu alqalili kang kidik kalau semacam itu lam yadhur mongko ora dadi suci ayil mutanajjisu tegese perkara kang kena najis. Jadi perkara yang kena najis ini tidak jadi suci karena tadi dimasukkan ke air yang kurang dari 2 kolah. Jadi cara nyuci yang semacam ini penting. Jadi cara nyuci sebab cara menyembelih ini terutama kalangan ibu-ibu yang penting. Meskipun cara menyembelihnya sudah sah, tapi kalau cara mencuci dagingnya ini tidak sesuai dengan anjuran syariat agama, itu nanti dikhawatirkan daging yang kita makan itu juga dalam keadaan najis. Nek dagingnya kuwi sik najis, nah, karena cara mencucinya itu tidak sesuai dengan aturan syariat, aturan fikih, ya kan? Maka ketika daging ini tadi masih najis kemudian dimasukkan ke minyaknya juga jadi najis. Nah, kalau minyaknya sudah jadi najis maka kita juga akan makan barang yang najis. Mulane di samping istilahnya cara menyembelihnya kita juga harus tahu tata caranya, cara-cara menyembelihnya. Kita juga diharuskan tahu untuk cara mencucinya. Sebab ini kaitannya dengan makanan yang kita makan. Sedangkan makanan yang kita makan ternyata di situ masih mengandung najis lah. Otomatis kalau masuk ke perut kita atau iya benar masuk ke perut kita maka ya akan menjadi najis juga. Nah ini dapat istilahnya kalau kita memegang perkara najis. Nah kemudian kita lupa tadi itu habis goreng daging, lah kemudian dibuat sholat, maka otomatis sampai itu dalam keadaan najis, membawa najis, terus kemudian sholat, otomatis sholat sampai juga tidak sah. Ini penting sekali. Jadi di samping cara cucinya yang benar, ya, terus di samping cara menyembelihnya juga benar, kita juga harus benar dari segi pencuciannya, cara mencucinya, agar yang kita makan ini memang benar-benar sudah suci. Sebab bersih saja belum tentu suci, dan sesuatu yang suci itu belum tentu bersih. Mulane yo nek iso yo suci yo bersih kan ngoten. Lanjut. Wa tanajjasulan dadi najis apa alma'u wa mulakihi lan barang kang tetemu banyu. Otomatis perkaranya tadi itu tidak jadi suci karena dicuci pada air yang kurang dari 2 kolah. Fala yudhiru mongko ora nuceake apa kolil ghairahu ing sak liyane mak liduk fihi krana apese kolil wa taghyirihi lan uwai kolil. Kalau air sedikit ya kan, terus kemudian dimasuki kurang dari 2 kolah, air yang kurang dari 2 kolah kemudian dimasuki perkara yang masih najis, maka otomatis perkara tersebut ini ya juga bisa menajiskan air ya kan, kemudian perkaranya ini juga tidak bisa menjadi suci sebab kurang dari 2 kolah. Jadi mulane lek sampean istilahnya seandainya nyuci nggih. Ini penting banget nggih. Nyuci ketika sampean mau istilahnya mau masukkan baju-baju sampean nggih. Seandainya di situ ada bak, timba, kemudian baju sampean itu sampean cemplungne kabeh teng bak situ. Lah kemudian caranya bagaimana agar suci? Lah langsung kemudian baknya itu diisi air sampai penuh, sampai amber-amber. Nah, nek wis amber otomatis pakaian-pakaian yang ada di ember sampan itu sudah dalam keadaan suci kan ngoten.
Ya tinggal sampai nanti ngucek, ya kan, ngasih sabun kemudian dikucek, lah kemudian dibilas dan lain sebagainya. Tapi ketika sampean sudah ngucek baju nih, itu baju sampean sudah dalam keadaan suci. Ini penting. Itu tata cara, istilahnya tata cara mencuci. Sebab ini penting. Belum tentu perkara yang bersih itu suci, dan belum tentu perkara yang suci itu bersih. Terkadang suci tapi tidak bersih itu juga banyak. Lanjut. Tapi kalau bisa ya suci ya bersih. Lanjut. Wala buddha lan ora kena ora min isli saubi saking meres pakaian, minal bauli saking uyuh wanahwi lan padane baul, qoblawat ihi ing dalam sadurunge nyelehake saub fil inai ing dalam wadah. Nah ini jadi ketika kita ingin mencuci pakaian, ya tata caranya tadi semacam itu. Jadi pakaian sampean yang najis itu sampean masukkan ke timba, kemudian timba itu sampean penuhi dengan air sampai ampir-ampir. Nah setelah itu otomatis baju-baju yang di dalam itu sudah dalam keadaan suci semuanya. Dan setelah itu baru sampean kucek, setelah dikucek kemudian dibilas, itu sudah dalam keadaan suci. Jadi semacam itu tata cara mencuci yang benar. Lanjut. hatta yazula sehingga dadi ilang apa jirmun najasati bentuke najis bihaitsu la tabqa kelawan sekirane ora tetep apa rutubatun teles-teles tang fasilu kang pisah-pisah apa rutubah bikhilafima kelawan berbeda di perkara lau subba lamun den soaki apa ma alaihi ing atase saub minnahwi ibrikin saking sepadane kendi fa innahu mongko setune kelakuan iku la yustaratu ora den syaratake apa asruhu meres saub. Kalau beda ketika sampean istilahnya meres pakaian di keran, keran atau di kendi, semacam itu tidak disyaratkan harus diperes. Qabla sabbi ing dalam sadurunge ngesokake, kama annahu kaya oleh temen setune kelakuan, iku la yustaratu ora den syaratake apa asruhu meres saub. Ba'dal ghusli ing dalam sause den basuh. Kalau semacam itu maka tidak disyaratkan untuk diperas setelah dibasuh. Sampai di keran itu, nah, kemudian keran itu kan keran itu kemudian baju sampean itu sampean taruh di keran, nah, kemudian sampean bilasi di situ. Nah, itu maka nggak perlu diperes, otomatis pakaian sampean itu sudah suci. Kalau semacam itu bisa saja semacam itu. Wajibulan wajib alaihi ing atase man apa al istibra'u amrih bebas utawa lebaran minal bauli saking uyuh inda ing qita'ihi ing dalem nalikane pegote baul. Alasannya ini li alla yauda supaya ora baleni apa syai'un suwiji-wiji fayunajisu mongko najisake apa syai' ing man hatta yagliba saengga nglindih ala dzonihi ing atase penyonone man yen annahu setuhne al baul ail balu tegese uyuh iku la yaudu ora bali apa al baul wala yakhruju lan ora metu apa al baul imma binad ri dzikrin ana kalane kelawan lirit zakar au masyin utawa lumaku wa aksaruhu utawi luweh akeh-akehe perkara iku sabuna 70 apane khotwatan jangkai au tanah nuhin utawa dehem. Nah, ketika sampean kencing ini ketika
orang laki-laki nggih, orang laki-laki terkhusus kepada orang-orang laki-laki ini ketika kencing lek iso ki manuke iku dipelirit nggih. Biar apa? Biar air kencing yang berada di kelamin kita itu bisa tuntas keluar. Nek gak ngoten nggih. Lah setelah dehem biar tuntas, lah setelah itu dipelirit. Tujuannya agar apa? Agar najis-najis yang berada di kelamin kita ini keluar dengan tuntas. Kalau belum tuntas, seandainya masih ada bekasnya di dalam istilahnya kelamin kita. Nah ternyata ketika kita sudah memakai sarung lagi, lah kemudian najis yang tadi belum tuntas keluar, nah itu masih di dalam kelamin kita itu. Nah, kalau tidak kita pirit otomatis itu keluar terus kemudian mengenai sarung. Nah ini yang dikhawatirkan semacam itu. Nah ini sing apik nggih. Yang bagus itu ketika seorang laki-laki itu ketika kencing itu ya dalam keadaan duduk. Aja ngadeg sampai mlaku ngoten. Istilahnya mboten nggadahi tata krama. Di samping itu juga dikhawatirkan percikan dari air kencing itu yang membahayakan diri kita. Au tahammulin utawa watahamulin, au tahamulin apa watahamulin, au tahamulin utawa nggawa bimaski a'lal farji kelawan musab luwih dhuwur-dhuwure farji, wa masqubat nin lan musab weteng, wa masqu majami'il uruki lan musab pira-pira nggon kumpule pira-pira otot, biadihi kelawan tangane man, wa ghairi dzalik lan liyane mangkono-mangkono natru. Nyatane mimma saking perkara itaduhu kang biasaake sapa man ing man, mukharijan hale ngetokake lil fudlati maring kotoran, wadhalika utai mangkono-mangkono mimma itaduhu mahrajan lil fudlah iku yahtalifu dadi beda-beda apa dalik biktilafin nasi kelawan beda-bedane menungso. Wa kullu a'rafu bati'uhu utawi saben-saben luweh ngerti-ngertine wateke kul, wa mahalu wujubil istibra'i utawi panggonan wajibe amrih lebaran iku indon lamun nyono sapa man nyono audahu ing baline najis utawa baline ma laulal istibra lamun ora amrih lebaran sapa man iku wa illa lamun ora don. Kalau semacam itu istahabba mongko den sunahake iku kadzalika kaya mangkono-mangkono minal baul al istibra'u utawi nglebarake bebasake atau nglebarake minal ghaiti saking tai, wala yubalik lan ora banget-bangetake sapa man fihi ing dalam istibra'. Alasannya ini li'annahu krana setuhune kelakuan atau li'annahu krana setuhune wala yuballighu fi iku turisu nekaake apa yuballighu fi nekaake al waswasata ing waswas wad darari lan kemelaratan. Nah ini terkadang semacam itu, terkadang kita sudah wudu lah kemudian wudu kita itu seakan-akan masih belum sempurna, lah kemudian kita wudhu lagi masih ragu-ragu semacam itu, namanya was-was. Kalau kita ingin terhindar dari semacam itu maka kita harus yakin setelah kita ini kencing ibaratnya nih, nggak laki-laki nggak perempuan, setelah kencing, nah itu kita harus yakin istilahnya bebersih kita, istilahnya istinja kita ini
memang benar-benar bersih. Nah kemudian caranya bagaimana? Ya, caranya setelah dalam artian cewek secara tuntas, nah kemudian kita ngambil air, kemudian ditaruh tangannya, kemudian diciprat-cipratkan ke alat kemaluan untuk tidak, agar supaya kita ini tidak was-was di dalam olehnya apakah masih ada bekas najis ataupun sudah hilang, ya, semacam itu, untuk meninggalkan, untuk menghindari was-was semacam itu. Jadi setelah sampean cewek iko, setelah sampean cewek sampean ngambil air kemudian diciprat-cipratnya teng pakaiannya, gak masalah, untuk menghindari was-was. Summa ba'dal istibra'i, nuli ing dalam sause istibra, amprih bebas. Yastanji, cewek wujuban kelawan wajib inda iradati nahwi sholati ing dalam nalikane ngarepake sepadane salat. Wadhaiki waktin lan rupeke waktu. Wayurahi lan ngembrehake sapa man wujuban kelawan wajib. Ngembrehake waktal istinjai ing dalam waktune istinja. Minal ghaiti saking ghaid. Duburahu ing dubure man hatta yang sula saengga basuh sapa man ma ing perkara fi tabaqatihi ing dalam lempit-lempitane dubur. Nah, aitadha'ifihi tegese lempit-lempitane dubur dibersihkan minan najasati saking pira-pira najis. Wa yudallikuhu lan ngosoki sapa man ing dubur, ait duburu tegese dubur sampai kapan? Hatta yang libas saengga lindih ala dhonihi ing atase penyonone wong apa zawalu ta'min najasati, ilange rasane najis, walau nuha lan wernane najis, warihuha lan ambune najis. Ya, sampai situ saja yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan kekhilafan di dalam olehnya menyampaikan materi, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya, para pemirsa yang dirahmati oleh Allah, intinya dari olehnya kita ngaji tadi, dari sekian banyaknya lafaz-lafaz yang kita baca itu tadi, kita terkip itu tadi, intinya kita harus berhati-hati untuk agar diri kita ini terhindar dari perkara yang najis. Sebab ketika kita ini membawa perkara yang najis kemudian menghendaki untuk sholat, maka sholat kita menjadi tidak sah. Ini terus kemudian cara mencuci pakaian, cara mencuci daging dan lain sebagainya itu juga harus dengan tata cara yang sudah diatur oleh hukum fikih atau hukum syariat. Jadi belum tentu, karena belum tentu sesuatu yang bersih itu suci, dan belum tentu sesuatu yang suci itu bersih. Makanya biar bisa suci sekaligus bersih bagaimana? Nah itu ialah caranya. Kita juga harus memperhatikan tata cara mencuci sesuai dengan aturan syariat agama. Bab syaratnya sholat kita itu bisa suci, gitu. Badan kita, pakaian kita, terus perkara yang kita makan itu suci dari najis. Kalau itu tidak suci terus kemudian kita menghendaki untuk sholat, maka kelihatannya sholat kita ini nggak apa-apa, sah-sah saja, tapi ternyata dari segi aturan syariat sholat kita belum bisa sempurna karena masih membawa najis, atau perkara yang kita pakai masih terkena najis. Hingga sholat kita meskipun kelihatannya benar, tapi ternyata masih belum sah menurut syariat. Ini masih dari segi syariatnya saja, belum melangkah ke istilahnya ke hal-hal atau etika-etika ketika kita sholat, kemudian kekhusyuan kita di dalam olehnya melakukan sholat dan lain sebagainya. Tentunya yang kita pelajari itu masih banyak. Belum tentu kelihatannya sholat kita ini sah-sah saja, tapi ternyata kita masih semacam itu. Mulane adewe
Istilah yo belajar ngaji ya kan. Sebab ya awake dhewe iki ngibadah tanpa didasari dengan ilmu. Ngibadah awake dhewe yo sia-sia. Kelihatannya sholat sentak-sentuk lah tapi ternyata sholate ora sah. Yo sik mending, masih mending daripada wong sing gak gelem sholat lah. Tapi ya meskipun semacam itu kita juga harus hati-hati gitu loh. Yang paling penting kita harus hati-hati. Seperti apa yang dikatakan istilah Jawa itu, wong iling kelawan wong lali, isih bejo wong iling kelawan waspada. Dalam artian bagaimana orang yang ingat tanpa disertai dengan kewaspadaan itu sama halnya dengan orang yang lupa. Cuma bedanya iling karo lali tok. Nek podo-podo gak waspada nih rugi. Eling tok tapi gak selamat. Eling tok tapi gak selamat. Podo karo wong lali, podo-podo gak selamat nah menurut maksudnya. Dah itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ngaji kita ini oleh Allah dijadikan ngaji ingkang penuh manfaat barokah fid dunya wa dunya hatal akhirah sehingga kita semuanya mendapatkan ilmu yang barokah manfaat fid dunya wa dunya hatal akhirah. Dah itu saja yang dapat saya sampaikan. Apabila ada kesalahan kehilafan saya minta maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.